ndodok lawange rejeki. Oh. Nyandak astane garwane ya ngono, maca Al-Fatihah ping 150. Nyandak rikmane garwane maca surat Al-Ikhlas ping 345. Engko piye? Engko keturon. Neng jamu, Mas. Lho, jamu. Kaya aku resepku, ndok bebek 3. Susu berbren 2, uyahe 1 kilo. Ora biyen. Biyen wah gak nganggo banget. Sing nonton jane ya akeh, sing nanggap kok arang-arang. Ora apa-apa. Muga lantaran bengi iki wayang ngrembaka awake dhewe iso nyambung paseduluran. Ya matur nuwun, matur nuwun. Komplit awake dhewe saka Kaliwowo Kedunggalar, Nduk. Saka Kaliwowo Kedunggalar. Nggawa Widyawati cacah ana 5. Weh, ngono. Iki engko bengi ya ana kibote barang. Ana orjene. Piye to? Murah wis meriah lho, kurang piye. Karo campur sari awan bengi lho karek nambahi sithik. Sing mepet awake dhewe iki ana tetembungan tak kenal maka tak sayang. Sing mepet awake dhewe iki bojoku, Nduk. Ngono. Asli Plosorejo Kedunggalar sebelah jamu Pak Ros. Ya iki wonge ya iki bojoku Agatha Viviana Bernis ya iki. Wong sing gemati karo aku, wong sing sayang karo aku, saking gematine aku mau urung tangi wis diraupi karo bocah iki. Mbak Vivi Agatha. Mbak Vivi Agatha, aku anak-anak siji, Nduk. Anak-anak siji. Tak jenenge Gendis Wara Pambayun. Gendis kuwi manis, Wara kuwi sesuatu yang baik, Pambayun kuwi barep. Dadi anak barep sing manis tur duweni daya linuwe. Sebelahe iki spesial kagem warga masyarakat Bulak Begal tak gawake pesinden sing adoh saka Kota Malang, Jawa Timur. Saka Kota Malang. Nduk Silvi Monica saka Kota Malang, Jawa Timur, tepate Dusun Malang, Desa Karanggubito. Tapi kan Malang ya gitu. Kan Malang. Sabanjure iki Mbak Nur Hayati sing saka Kendal Ngawi, sabanjure Nduk Niken Diahayu Niken Pratiwi, magister sosial. Magister sosial. Calon magister sosial. Iya. Wis cukup, Nduk. Pesinden ana 1 2 3 4 5 wis ditepungake siji baka siji Mbak Vivi, Mbak Silvi, Mbak Nur, Mbak Niken. Halo. Halo. Menungsa masane. Loh, tibake jek enek wonge to, tunggat tak. Dadel. Tibake kok jek enek pesinden Rai Naga. Rai kula kados Gayor Naga nika lho. Rasane nyembur jenengan ngoten to. Kok ya rasa ngono ya dipadakne kanca-kancane. Viviana Agatha Penis ngono kuwi. Ndokmu. Bernis kok. Bernis. Lah cedak sonaktif kok Mas Kuping. Iya. Didik. Oh, Dede. Tepungan piyambak karo warga masyarakat Bulak. Pinter pangan. Didik kareng asma dik Septi. Septi tek. Septi. Viviana Bernis. Ora aslimu jenengmu sapa? Inces, Mbak Inces ya lah. Mbak Ica. Iya. Penontonnya nek sing kok terus aku bisa. Wedok keluarane koin dulu. Mbak Inces. Oh, Mbak Inces. Yang berasal dari mana? Saking Sambi Kendal. Oh, Sambi Kendal. Garwanipun Pak Alek lho. Ya ngawur. Pak Alek iki bapakku kandung kok. Sing ngopeni aku kowe cilik nganti gedhe. Mosok kowe dadi mbokku. Nek kowe dadi mbokku, kono aku tak tugel. Apa nih? Kono aku. Matur nuwun ya. Terima kasih. Mengko uga ana pepundhene awake dhewe sing kondak kaloka, Nduk. Apa? Panjenenganipun Abah Kuda. Abah Kuda. Kawan Kang Kondol. Matur nuwun ya. Matur nuwun. Mas Bu